Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo ki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wih, diantruk. Kae ana wong dikethoki late bola-bali ka, Cuk. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Cuk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Heeh. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah, gathuk meneh. Palu pecah, gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Wah, dan ana wong matane dicubles paku sok kae, Cuk. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulinae. Aku wi Karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen e. Kok warna-warna ya pasiksane ya, Truk. Kae ana sing di slamet wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan kuwi wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oh, kae ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gaane ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh ya aku. Berarti pasiksanku medeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos, ta besok nginjeni ya. Sok goroh lambene kethoki late. Wah, nyemelangi. Ning ya ana sing